Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jumpa lagi dengan Simbang Jalan. Simbang Jalan kali ini akan menyuguhkan sekilas cerita tentang budaya dan seni antara manusia dengan barongan. Silahkan tonton sampai habis. Kula teng pasar, wis kula tinggale, kula tak ndelok. Lah, cara carane iki piye gerakane? Bocah-bocah niku piye kan ngono. Nah, mriki monggo. Iki niku nggih malah remen nggih. Iki kan pripun nggih, kesenian niku ampri diterima masyarakat luas, apresiasi. Napa-napa ngoten niku. Nek mriki condong teng keseniane napa jarana gedhean iki pegon. Pegon nek sendiri ingkang alit nika nggih. Terus enten rambut niku alit nika. Nah niki rata-rata remene niku condong teng Kediri. Nggih, sebenarnya ajeng ngembang. Padahal Kediri itu pelatihnya juga dari Blitar. Dari Blitar ada, nggih. Blitar, Kediri niku condong enten kemiripan nggih masalah karakter teman-teman. Nek sing Blitaran niku kula pernah ajeng nggih ajeng baban masalah napa niku kula remene kucingane Blitar. Kucing klasik nika to, wonten kados gandong tapi karaktere baronge kucingan niku Blitar itu khas. Niku kula remen, kula nggih pengen mengembangkan ngoten niku. Terus walaupun kedenan dikolaborasikan kalih nganjukan masalah karakter barong, masalah gerakan. Kula ne sak dulur, mulai kecil saya sampai wis dadi mbah-mbah niki ta. Nggih. Tetep duwe kru jaranan. Oh, ngoten nggih. Niku sangka keluarga Blitar. Keluarga Blitar. Dadi mbok sampai sekarang kuwi unan-unane jaranan Tulungagung, jaranan Kediri, jaranan Blitar. Sing ngesuwi nggih ponakan kula niku. Lah niku latihane mbiyen jaman ditangkap tahun 74 dibawa. Nggih kali kula. Makane kula ni ora kok omong, tapi pernah lakoni ditangkap beberapa tahun. Tapi di sekitar tahun 74. Wah, sepuh ya. Cilik sampai gede. Wah niku erane sing kondang kan Rogo Samboya derengan. Lah ngriko niku kan ya jenenge seni adat Jawa. Barungan iki ora kok hanya barungan semata. Gawe barungan iki disotrek. Lek ngarani disotrekne. Sotrekne iki. Istilahe ning ngrikone enten to jenenge pepunden utawa danyan. Ngene cara cerita ketoprak mbiyen kan anu to patihe Haryo Blitar. Haryo Blitar ini bupati pertama ini jenenge Milo Suwarno alias Haryo Blitar. Pati jenis Sengguruh ini wonge utal-utalan. Lah sampai meninggal sampai sekarang pun niku cara wong seni niku khususnya wong barong. Nggih. Parane niku. Oh, nggih, carane setrenane nggih sowan sesepuhe nggih. Mesin sesepuhe. Niku tenang. Antara manusia dengan barongan ini menyatu nu koyok-koyok urip tenanan. Nyatane di lomba lek ning daerah Jawa Timur akeh menang. Nggih. Akeh menang. Nggih, terus kados napa niku nggih menyatune barongan. Leres kados ngendikan jenengan. Ada beberapa barong yang memang khusus selain laren niku ndak bisa urip. Basane niki saking seni mawon nggih, mboten sing keluar. Nggih, saya seni mawon. Mboten saking urip nih. Mbok modele lincah kados napa nek nyekel barongan niku mboten saged urip nih, kecuali bocah niku. Kados niku kan nyambung kasarane alame kalih niku wau. Nggih. Saya gitu, niku saged menyatu. Terus niku ada dua, yang hijau sama yang merah pink. Yang pink niku lawasan saking Tulungagung. Niku kados kemauan mulut kula mawon. Wong niku ki istilahé pone tuku ki koyo dikekne. Jan mboten ngarani rego. Niku ki saking Tulungagung ngirim bae tekan. Niku online ngoten lho. Lek kula riyene teng Magetan nggih lucu. Cara dadi ora pindho ki ya ora gawe duit.
tapi kula seni niku seneng. Tapi ketika masih jadi kepala desa kan ndak eman to. Cek nggih, Bapak Kucing. Lah kula niku jaman niku kula niku ndelah di ASI. Kula niku mboten ngerti dolan gitu. Dolan nang ngene wong reokan. Lah kula niku kalau mbahno kucing kok diaku anake dhewe. Lah kula niku diwehi jaman sak monten tahun 80 pinten kok. Kula niku diwehi napa otok mbahno kucing terus karo gimbulan ngoten tapi ilang delalah iki. Nyatane kula nggih ngesui reog dadi niku lomba juara 3 kabupaten. Lah kula niki nggih gumun. Padahal kula niki isone iso-isoan nek reog cuma nek dibanding jaranan nek trimo Nggih condong jaranan nggih. nggih cara njoget kula tak anggap gampang reog. Nggih, gampang reog nggih. Reog, ngoten lho maksude. Mergo pakem. Pakem. Lah terus akhire warok barang iki wis eleh warok ngono kae. Sing Blitar roh kula ngedekne ngoten. Lah kula niki kok ndi apa? Nggih dijaluk. Dijaluk niku lowai kemben terus anu niku kaya beskap niku sing kreti-kreti kaya wong dalang nggih nyengklet keris ngoten niku lho. Sabu niku. Nggih terus karo lowai kuluk sitok. Kuluk sitok niku Baladewa. Celengan iki piye? Aku marah iki setengah wis lali lek cerita alure celengan. Cuma celengan itu gerakannya satu seorang pelaku celengan fisiknya kudu bagus. Cara wedok ya ayu. Tapi harus bisa istilah apa? Banyol, jagel gitu. Terus jogete harus siku sebetulnya. Celengan itu utama karena apa? Dilihat penonton. Fokusnya pertama celengan, bukan jaranane. Lah ketika rampokan niku kudu pinter-pinter lincah. Nggih. Contoh, itu gerakan yang paling utama kaki. Nggih. Kaki itu lincah. Artinya apa? Terus lek ndadi. Nah, ndadi barang ndadi itu kan seni. Nggih. Bukan kok ndadi semata enggak, harus ada seninya. nggih. Makane cara wong ndadi terus iki nyon sewu iki wis wong senian jogetan ra apa-apa. Contoh, misalnya iki nggo celengan. Dadi ini harus ada seninya. Iya ta? Gerakan ini cara iki nggene meja apa jenenge? Nggene Saji. Tidak semudah kok dadi terus ya. ngene iki gak oleh. Harus begini. Jadi kudu memperhatikan itu, apa yang mau diminum, apa yang diminta. Ada unsur seninya. Niki kudu lah ting tak. Lah, niki kan kudu bagaimana menjiwai celeng-celeng niku kok merunduk. Lho anu piye jenenge nyunggat. Nah, ngono lho. Dadi harus merunduk. Dadi ajeng mara niki sikil niki gerakan kaki ini harus mengikuti irama. Lah, kan ngoten ta? Nggih, laras. Lah akhirnya terus ngene-ngene diombeni misalnya. Kan ngoten. Nggih. Bar niku kan celengan bisa misalnya tadi njaluk barangan, kan njaluk barongan nggih. Njaluk jaranan. Itu kan kreatif seni. Tadi tidak semata hanya ini tok. Ketika metu dari apa jenenge kombongan. Biasanya ini masih di belum dipakai. Belum dipakai. Oh iya. Namanya lawak, metu piye wis dadi guyon. Nah, otomatis kan ngene umpama terus diongak dianu. Lah setelah diongak dianu menyesuaikan gending utawa yoga. Ini baru diobitne, tapi kudu dijiwai tenan. Kudu. Lah niki mungkin lek wis enek beberapa kali ukal, ini baru dikakai. Dikakai, ngono lho. Dikakai. Jadi wong ora dikakai juga ngene iki. Iya, kalau itu harus merunduk bagaikan ini. Nggih. Sikune ane sudute. Kaki ini penting. Nggih, kaki. Mengikuti irama kendang. Jadi mengikuti irama. Ya. Dor cara wong sempok, kudu iso senam pencak. Nggih. Padha karo jarak, karo napa? Barungan. Barungan itu juga ada seninya begini toh.
Nggih. Ada apa ani napa niki? Sempok kira. Nggih. Lah. Ting ting ting. Jadi enten senine ngono. Senine nggih. Terus paling tidak hiasane abdi. Nggih. Hoi, ha, hoi. Ngoten. Ngoten niku. Makane kok enek jaranan kula nggih gumun mergo apa ya dijabung ini. Mane mungkin kula delok gitu. Ya muga-muga aku iso nyengguyung gitu. Ya terus niki Seneng, ngono lho. nggih untuk motivasi Iya. ke depan Mbah rokok kuwi yo entek. pun niku tasih niku. Iki karek sitok iki. Kersane menawa napa? Untuk ke depannya Makane motivasi. aku yo ora kok apa ya? Ora kok isin, walaupun lagi kenal urusan ngene. Tatane jegutan ora isin. Karena saya jiwa saya seni gitu loh. Ge enek sing nguri-nguri. Enek nguri-nguri. Nah, saya jenengan paling asma sinten tau? Jenenge Suyoto asline. Suyoto. Tapi karane nggih enek nyeluk Ya Suyoto. guys ki, orang Mbah tua Terung. seni. Mbah Terung. Banget. Unek-unek Mbah Terung. Mbah Terung. Mbok Aji Amin. Rung. Sok jaluk Seterung terung. Ya, Nah, kita berkunjung ke Seterung Iya. Mbak apaan? Mengkani Biasa dulu kan pernah rezeki tak akan kemana? toh saya itu apa? Tahun piro karo Karim Seng JTV CTV. waktu napak tilas itu. Program napak Napak tilas. tilas, nggih. Napak Saya pernah terung sampai Sarangan sampai Empu Sopo sampai Sukomoro karo dinas seni anu Di kebudayaan. kebudayaan waktu itu Pak Mamit. Saya pernah di dalamnya pengurus Diwan Kesenian Magetan. Di Sena waktu kuwi. Desima nggih. Ketuanya Pak Mamit Slamet. Pak Mami nggih. Waktu itu ketua Bapeda, kepala Bapeda. Nggih lah. Saya bagus ke Ronggo Gali. Pokoknya sing tempat yang mistis-mistis. Sejarahan. Pelakune kula waktu itu di syuting ning TV. Nggih nggih. Kula nggih macak blangkon, gawe slabruk, ya gawe pop. Tapi kan istilahnya saya ke situ kan kula nuwun, ndak ada masalah. Iya. Nyatane sing melanggar mati. Nggih, dulu yang anu. Mati ngono. Nggih. Terus setelah lebur, terus setelah istilahnya napa hilang, itu kan ada petilasan-petilasan. Nah, petilasan-petilasan berupa arca, berupa apa saja. Itu kan sebetulnya kalau dilihat dari cara desa ini sampai Gunung Lawu, itu peninggalannya Mojopahit, kerajaan Mojopahit. Gitu. Makanya kula pernah ngoten niku. Kelihatan itu Mas. Wong kula niku pernah dadi dewan juri. Tapi kenale wis saiki wis sepuh-sepuh, nek biyen sik enom. Nggih, alang sing kula niku nggih sami kalian jenengan motivasi. Motivasi kadang semuanya sami. Di sini seneng. Sebenarnya Pak saya kan di Keralitan. Di sini kan lagi kok pemayangan, ada yang Tapi siswa budaya cabutan itu ping 3 didaulat